Nah, Lur. Tantangan iki, tantangan Lur, tantangan. Wis ayo saiki mangan, Blek. Ya. Iki lho, wong di ular kok mangan entonge ular iki lho. Wis salah. Tapi kan dhewe wis gak bergerak, Mas. Awak dhewe gak melu golek. Lek ular gak obani. Ojo kalah. Ngendelke lur arek masak entung. Bandung iki dek kapan hari iku diteri Pak Suwarso. Entung tapi yo ngono lur, untung wae ling ngeteri iki mang ora sek toglek-toglek ngene. Wis digoreng. Dadine aku iki cara ngono wani lah arek masak iki. Sangrai iku gak digoreng. Oh iya, disangrai ya iki yo. Tapi winginan iku lur sing pas teko iku tak icipiku enak, makanya saiki aku akan memberanikan diri. Iki tantangan lho bagiku lho. Apa tak oseng ngono lho. Enak. Apa tak oseng iki lho. Dadine tak bumboni brambang, bawang, lombok cilik, lombok gedhe mbek lombok ijo sing pedes ya. Lah iki bumbune lombok ijo niki sakmene, iki lombok gedhe, lombok cilik karo brambang bawange. Iki gak tak rajang lho. Tak coper wae ini dirajang kok entung ora ketok. Heeh. Ambles. Dadi mangkane tak coper setengah kasar, setengah lembut ngono wae ya. Ya temen, karek ndelok kok biduren tagak. Ora apa-apa nang kene wit kambe lo kae. Engko nek biduren menek dhisik ya, golek klopo. Wis lur iki tak coperne dhisik bumbune iki, ana brambang bawang ambek lombok cilik, lombok gedhe. Duwate iki siji ngene iki wae. Iki lombok ijone pisan. Tadi ki ceritane kok pedes lur. Cek nopo enak. Chopper iki ditutup kenceng kira gelem dadak mengsel ngene iki. Maklum chopper nek mahal, terlalu mahal yo ngene iki. Ora gelem lurus iki ora gelem. Kudune deglek. Ambun ni bes. Si tak incangnya si. Kurang setitik. Oh, wis men, ini mai jaman jo. Ini kau bisa dengar doh. Bes. Iki corong lu masak, kau yang masak kaliren kali lur. Sat wat warak, yo iki. Dadi nek wis ora kesuwen wong bumbu ya karek nyoper. Mari ngono digongso. Iki ne ya wis mateng ra melok golek lho. Kurang enak ya epol, ngono ae. Nang kok terus mangan wis. Jos tenan adem-adem mangane useng ae rasa jangan. Aku kata ning rumpi didi lho, dadak nanti wase ngene. Kata Mas kok bengi kudu ngelis awak dhewe cicuk masak apa ben masak apa ngono. Hei, gurung panas, nggone wis panas lho, ayo diguwong sing sampai tanek lho bumbune. Dadi men krasa enak ngono lho. Wis lho iki koyo ane wis panas iki. Iki aku wis ora kate gawe laos, ora kate gawe salam. Nek sampean kepengin gawe sampean lek ora apa-apa. Ambune men. Lombok kok. Stop lagi ada. Siro. Iki engko dijenengi tong mbok jo ya. Apa iku? Tong lombok ijo. Ya ya apa? Wah, enak tapi Mas ambune Mas tak durunge kecemplungan tong iki. Wis lur ya, iki ngene iki dhisik tak sambi ambek bumbuane. Soale kan ora katik banyu. Engko men ajer uyahe ya. Iki telu iki lak sepaket. Sampe nek ana ora gelem sing salah situk ora usah dinggo. Nek ibu-ibu pasti paham sepaket iki apa wae ya.
Wes lur, bumbune wis tuwanek. Ngene iki jeneng sengaja setengah kering. Iki diapurane lombok ora ketok renane ra apa-apa ya. Sing penting enak. Saiki wayahe entunge dijegurke. Kabeh amen iki. Kabeh amen. Iya, kabeh. Jegurke kabeh ya. Wah, lha wis ana godhong jeruke bareng ning jerone. Mangkane kok ambune wangi sedep seger. Wah, alah. Wes, ayo lur, dioseng. Oh iya, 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 iya. Kowe kok mbledeng tekan kene iki tekan ndi kowe? Mari golek iwak. Yo yo golek iwak anjen ngene iki agek usim wong do golek iwak cene. Agek musim wong golek iwak, usim wong jolo, usim wong jaring, usim wong mancing. Apik to? Warnane men? Lho, contoh. Kalau enak tenan. Podo tenan iki. Tapi kan gak mangan langsung bumbu tok. Nek apa di rajang-rajang ini iki, mangan iki koyo langsung bumbu tok. Nek dicoper ngene kan rada setengah alus. Nek diulek kalusen ngono lho, Rek. Dadine ya wis ngene iki. Wes lur, wes ngene iki wes mateng. Enak tenan lur, tak icipi ternyata lur iki menit temen nek atik jatine wes gogro kabeh tak golek ini sore. Enak ya ternyata. Wes iki cinta dhisik, ayo mari ngene melu aku goreng gedang goreng ya. Iki kaya pakan apa kok magot? Makanane wong kira entuk kok magot. Jawaku ya titik ngono lho rek jare lucu dan meracuni. Tak jak mangan iki lho lur jare ngene. Mau meracuni iki jare. Daerah betapa pedese, ora mergo entunge. Nah, nggae gedang goreng lur. Ketok mbok pedes. Ngerti ae men. Iki soalnya masih sawangane ngene. Pedes sih. Tenanan iki. Sik. Wes pokoke ora usah ribet-ribet gawe tepunge, langsung tepung dadi wae cek no cepet. Soalnya ndak selak kepedesan kok nek mangane. Wes lur iki saiki wayahe nggae tepunge, banu nggae tepung sasa pisang goreng rasa vanila. Iki dicuwek mbret ngene wae. Wis ora usah dadak kakean pola, gak usah kakean rengkek, wis ora katik gula, langsung ae di kei banyu dadi. Nggae tepung sasa iki lur, enak, wis ora ribet. Karek sak sok wis ambune wangi, simpel, wis ora kate bondo gula maneh ya, wis legi, crispy pisan, hooh. Lah iki gedange lur, dijupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Gedange kemudian kok sing masak. Iki nganu lur, ora usah didowo-dowo, cilik-cilik wae nek mangan cek ra megahi. Ya, nek kedawan iki kok megahi. Ngene ya, Men. Nah. Ya mbek ngirit barang ngono lho. Cilik-cilik wae. Hai lur, digoreng ya. Ngene iki ana tape ini jane ya enak ya. Wis gak buk ta perpes-perpes maning kok tape ini. Kang men kapok ngeren ndoro. Tape bosok. Tape bosok digodho. Ya ora apa-apa lho, Men. Cili-cili ngene iki mangane gak sungkan. Oh, mangane iki lho. Gak sungkan mangape yo. Wis mateng lur. Dintas dhisik. Mantap iki men. Jan mantap. Nah, lur. Tantangan iki, tantangan lur, tantangan. Wis ayo saiki mangan, Blek. Ya. Iki lho, wong wedi ular kok mangan entunge ular iki lho. Wis salah. Tapi kan dhewe wis gak bergerak, Mas. Awak dhewe gak melu golek. Lek ular tak opahi. Ojo kalah. Ya wedi ibuke. Tapi lah sak menen ta. Padha-padha biyane wis sampun. Tenan. Oh. Iya, Bu. Titik mawon. Ojo ngono ta, Brek. Ampun ora usah ngisin-ngisin ki ngono kuwi lho, Brek. Sing tenan ta. Ayo gedang goreng lho, Bu. Manjat. Iki pitik ebam lho. Pitik ebam jadi kare. Mak anu. Jalak tipele. Mak jadi kare. Wis ayo, Men. Ayo. Bam. Ayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Duh, iki enak iki. Aku wis tau iki Bandung. Iya ta? Ya apa rasane? Iki. Tapi gak koyo ngene kan. Ngeri-ngeri sedap. Ngeri-ngeri sedap jarene. Mantap kira ya. Bismillahirrahmanirrahim. Donga selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Iki nang ono ulur e ndrolo. Wes tak bayang ulur ta. Kene iki kika dene ngemplo. Monggo lur. Monggo. Iki panas lur aku mangani sendokan. Iya ta. Ya, ya. Rasanya kayak udang. Udang enggak percaya. Maga lur. Enggak ulang, Bang. Enak. Tapi kan bayang nak ular ngeri. Iya, ini bentuknya apa sih? Rebon itu. Tapi nek tak lincip-lincip ya kayak kudu ya apa? Nyeling kluget-kluget ngono lho. Iki ben iki aku sik wani-wani entung, tak gedulinan iki ben. Tak gedulinan tak cekelingen to. Entung-entung dilor dikidul ngono, tak penyetitik ngono wong itu klik tok klik ngene. Tapi sik mending iki Banung. Lek entunge wet iki apa Johar? Ngeri. Ya nah, pake apa? Nek goboku iki lho. Oh iya. Gede apa? Gede. Iso geget-geget ngene, Bu. Geget-geget. Iku ya iso dimasak. Wis sama ngono. Nek iki apa dae entung. Iki mangan. Aku masak yo didumil arek-arek. Wis aku gak ngurus ae. Ayo mangan lur. Enak banget. Aja ampek ngomong rek engko ndak entunge mlebu nak irung. Kan sales mati ya Black ya. Black mah gak wedi ular lur, ana ular gaya dulinan ngene di lus. Oh, lho, dek gak wedi. Wedi apa, Dek? Kan apa biar apa Black? Ula. Eh, tenang ae Black. Engko tak cekelno Black. Enak gurih banget. Awalnya lur, bayangke dek ku koyo ngeri ngono, ngeri. Tapi wis ora rasane koyo gak seedan sing tak bayangke ngono. Ekspektasine Mene gantian nyoba ular bulu. Di oseng. Enggak. Aku nek ular bulu nyerah. Nak Thailand, Bu. Wes iku wong Thailand, aku wong Jawa. Isi iki tempe gembus. Wong Jawa iku tempe gembus dudu ular sing dipangan. Ulune diopong sik, mari ngono ditumi. Ora, wis ra melok. Tangan mak kletuk. Enak. Tolong ya. Enggak. Bisa gurih iki. Rupane. Mirip. Nek jangkrik ya. Padha gurine tapi ya mempunyai rasa dan aroma yang berbeda. Nah, tapi iki bener-bener koyo urang ngono lho. Rasane iki ya. Ya Black ya koyo urang. Nah, koyo iki. Apa sing ondor-ondor? Ondor-ondor sing nang laut iku lho, ondor-ondor laut. Heeh. Mirip. Persis. Yang cilik-cilik. Tapi yang paling posisi ini antene koyo kepompong lho. Nah, ini antene kepompong. Lang ini Bu, meni kepompongnya ular keket lah ya tambahin lah Bu, ndak. Enak iki. Sing tak icipi ya. Mbak Be iku. Pedes, pedes mlece dek iki ta dan pedes lur. Hati-hati. Tombol ini baru nyok. Asli ini kimi kurang ini gedang goreng ini loh dan ini. Asli ini gue. Tesi ini juga ini ya. Apa apa kepedesan kok juga gedang goreng ini. Mantap. Butuhin bu Black. Ambo. Itu kan anak kok nentek. Black ini kurang juga nih Black. Wes mas. Rasa sungan-sungan dah Black. Gedang gorengnya Black. Gak lama. Enak. Campur sego. Coba apa ya? Enak. Aku sering campur semangkong ini gini enak. Mangan nih. Sayur ya. Mantap. Mantap. Enak dah. Candaan nih kok. Gini gedang goreng asin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wes mari lur, ya Allah ternyata lur di luar ekspektasiku. Bayanganku iku, rasane iki piye ngono. Ternyata yo nek wis dimasak ngene iki ana legi, gurih, asin. Enak tenan. Bener-bener enak iki. Ra ngapusi tenan. Engko nek ra percaya tekon sing penggemar makan entung kulak enak.
Ya aku ya, lagi ya. Iki sajek jumblek mangan entung lagi iki. Urung tahu tumon aku mangan entung iki. Jan, kowe ngombe mundi? Wedang putih. Iki mbok kowe semene iki gari mendem lho, Lur. Aku tak ngombe wedang. Aku tak ngombe Rosella. Bismillahirrahmanirrahim, Bagung. Wis mari gawe. Oh, wis mari gawe. Wong wis mari gawe. Bismillahirrahmanirrahim. Kapan ana sama? Oh, Kak. Wah, nak Rosella iki to. Rasane iki lho, aku iki suweneng. Terus njuk eling jaman aku cilik. Saman ngerti iki jenate mbakku Sukena karo mbakku Nawiran. Lek nang sawah kidule omah, iki ning misore wit gedhang iki ana tukulane ngene iki. Ning kaceke jaman ben iki aku kira denger nek ngene iki Rosella jenenge. Nek aku ngarani ben iku wit citrun, mergo rasane kan kecut. Nah, mbakku yang ngarani wit citrun. Dadi niki nek ana ngene iki to diketok ambek dheke, ambek mbakku iku mau go Bali. Engko diselempet kene gedhek, engko nek sandok alun ngono iku gewes sang ngene iki. Engko nek aku sekolah ngono iku disangoni ngene iki terus disiling ngono kae lho Mas nang botol. Ngono ku, mangkane aku iki wis ora gumun iki pancen enak kedien temenan. Soale aku kecil wis ngombe ngene iki ning kaseke ora ro jenenge. Ngono. Oh. Alamat beli di mana, Bang? Bisa di Shopee. Di bawah sini. Ya Allah, hidup sempurna mangan entong ngombene sitrun. Cuci mulutnya mbak gedang goreng. Mas ngono kuwi wae ya Lur ya. Wis cukup sampeyan ae videone Banung. Matur suwun sing akeh wis padha didelok kabeh. Ojo bosen-bosen karo videone Banung ya Lur ya. Ojo bosen karo videone Gibam si Ica. Channel iki lho nak kene. Gibam. Sampeyan dalan. Kan ngerti kan? Nek kakek wis diceluk jenenge Gibam, edane langsung kumat. Lho. Kasih sikat. Oke, kasih. Gak ngono lho rek. Nek channelku. Awak dhewe iki mang salah lah kok ngejak edane-edane iki. Iki ki mbok komplotane sapa iki mangke yo ana. Awak dhewe tabok. Nyedir. Ngono lho kakek ditaboki. Ya wis ngono ya Lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.